Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, selamat beraktivitas. Kali ini konten saya adalah memasak baby gurita. Mantap pemirsa. Enak dimasak apa pemirsa? Ini aku tuku tante Dini, tak sana freezer, tak kucuri jeruk gudi pemirsa. Iki yo sik sak marga karo sotong karo cumi. Sak keluarga sedoyan aku tok. Iki aku lawae wis tuku tahu asin. Dadi engko sayur bayem brambang kunci wis. Kuwi ngono apa jenenge bingung tak masak napa kok ngono. Jadi ya wis lah. Nah, iki karena baby cumi cilik-cilik gak perlu direbus pemirsa. Kok diwono osengan ku medhu ini cepet medhu wong ki sik cilik-cilik. Kecuali nek guritane segede kuwi direbus sik. Tapi kabeh kembali ke pemirsane, aku gak perlu tak rebus. Karena isek baby cumi iki sik gampang anu. Iki kok diresiki sik ya pemirsa yo. Ya iki kok bumbune bawang merah, bawang putih, tak kayak bawang bombay. Aku dikai keperean laos. Ben sedep. Aku tak tumis saus tiram ini saya kira nang kulkas pemirsa, aku tak cuci. Brambangku isel dhewe anae pemirsa. Tak taker-takerin dhisik. Iki. Aku lali kok tak bedete wis tak lebokno konten. Tak dulu pemirsa sik. Gurita apa cumi itu disambel iso, ditumis iso, digoreng iso. Wis kiki. Nah, iki kok kanggo bumbune sayur brambang kunci plek. Sisan tak taker-taker bisa. Terus apa? Tak taker-taker dadi karek tinggal. Aku ya kayak jeblak pemirsa. Cucu paling seneng ya kayak. Nek misalnya pengen tak lebokno ayam, ya aku gawe sop ayam. Ya ngono kuwi senengane dekne pemirsa. Masalah aku yo ora doyan cumi. Mas Anto yo ora. Kayak piye? Berman ki kayak piye ngono lho pemirsa. Ndak alergi no pemirsa. Setiap orang punya alergi tersendiri, harusnya alergi urang. Nek aku alergiku belalang pemirsa, angger mangan belalang langsung gua telan kabeh mesti nek gak meresak nang puskesmas, aku tuku obat alergi nek walang. Mulane aku gak wani. Mas Santo, nek iki aku sepene gak bendino kolesterol gue. Oke, wis tak taker-taker iki bumbune, iki kok ya ora kabeh bawang bombay iki aku bumbu tumis gurita, saus tiram. Terus saya brambang kunci iki tak skip dulu. Tak bedeti lali pemirsa tak bedeti. Tak lanjut pemirsa, iki mang cumine wis tak bedeti. Aku kok yo lali. Aduh. Aku ki mesti ngene iki lho. Kedupiaan biayaan aku sing niki pemirsa. Untung ae iso kecekel mang. Cebok ngene. Wis aku bingung mulai dari mana ya wis. Mulai dari mana? Ki mau pira yo? Bayem aku lali. Bayem 2.000 pemirsa. Bayem seikat segini 1.000. Bayem antara di sayur bening nimpes iki bayem khusus bayem sayur, nek bayem rojo. Terus sing gede-gede iki sing dienggo kripik. Nah kene apa murah karena memang yo wong kan duwe lahan dhewe, bisa adol pasar, jadi kebutuhan ki selalu terpenuhi, tercukupi. Jadine yo murah.
Kalau isek ning desa ngene pemirsa. Aku ki gak membanding-banding, aku cerita uripku ning desa. Aku dhewe tau ning kota. Ya beberapa tahun-tahun yang lalu. Karena saiki biaya hidup mahal, pokoknya awake dhewe kudu pinter-pinter ae. Oh, esuk-esuk wis golek duit, jasa penukaran uang rusak lho. Abote golek duit pemisah keliling kadang nuku yo rantuk lho jenenge. Kadang kalau ono jasa servis kompor keliling, ya ono. Kene ono tonggoku pinggiratan servis elektronik pemisah. Iki bayune seger-seger iki. Kulaan anyar putih. Karek dicuci kita karek nganu, aku gak goreng lawuh dadi cepet pemirsa. Wis tak marinasi karena cumi niki cumi bayi yo gak perlu digodhog. Ini cumi gak cumi. Sebenarnya cumi ae. Nek apa jenenge kuwi? Nek guritane besar yo digodhog sik, nek ape dimasakan kuandel. Dene gak mateng, nek baby ngono gak perlu. Wis dadi pemirsa. Oh, kok karek di anu. Nah, aku niki tak iris agek tak cuci dadi iki. Ya nek di umbah sak agek diirisi ku kok wediku sik rusak, ngono pemirsa. Wes, iki kok karek dicuci. Sing gak pedes iki temu kunci. Sewu untuk akeh ki mang tak jupuk separuh pemirsa. Yo tak ceritani. Lah ngoten ambek cerita. Ini ki zamane aku ning Jakarta iki golek angel lho pemirsa temu kunci kuwi. Dadi nek jangan menir mek dikeki kemangi tok ngono. Rasane memang kurang afdol golek anane iki yo. Pas aku ning Tangerang kae nggono Pasar Malam iki kulaan kok Klaten. Kulaan kondi ngono. Dadi wong yo kaget dan ketela rambat iki jarang do masak karena dikira iki panganan wedhus zamane aku nang Tangerang kae. Nang Jakarta terus pindah ke Tangerang. Mulai temu kunci ku angel ora kaprah tenan. Iki nek ana event Pasar Malam nek Tangerang. Iya ki ana bakal kulaan kok Jawa Tengah ngono ku. Ya kok Klaten yo kondi. Ono sing kok Kebumen barang. Jadi mulai temu kunci ku tak wet-wet biyen. Nek pengen jalan bener karena ilat iku biasa ilat ambek temu kunci. Gak ambek temu kunci ku gak afdol rasane pemirsa. Iki cucu lagi main tak tinggal masak. Serong-serong pemirsa. Nah, sekarang dicuci terus ditumis. Sita-sita usulan durasi. Sing kok ana sik sing pandai yo. Mbok aku lambok jembleng bang sawuh. Rawete aku gak wani rawete. Sing dikulak bakul ngene iki mandi aku ora wani. Rawani. Rawete kenceng aku tahu sampai gak kuat aku. Wis jembleng ae, jembleng gak sepiro. Rawete kenceng mar kotor tenan.
masih bosok. Wis beberapa hari yang lalu bilang boleh. Diri seperti biasa wis niki. Nah, aku dikai laos kenapa Mbak Eka? Aku biasa tak kai laos ben sedep, seger. Bawang putih. Nah, aku gak seneng tak memarno, seneng kawan ini pemirsa. Getar versiku lho ya. Aku dhewe. Kadang ana sing di memarne aku gak seneng. Getar, rasa getar aku dhewe, Mas. Ya. Wis. Iya, biayaan koyo wong. Udah waktu aku pemirsa, nek kesuwen wektune. Uangnya ndak gawe liyane barang. Biayaan, Mbak Eka biayaan. Terus kita bumbunya wis. Karek dicuci terus diemplang-emplung. Iki pemirsa, pengen ditambahin bawang bombay ya ora apa-apa. Aku seneng. Bawang bombay tak isi gede-gede nih. Pakai saus tiram. Terus guritane diirisi ben gak keloloten kok. Terakhir iki tak buai kotorane pemirsa. Sing jero kepala, matane. Wong gurita, cumi, soto kan moluska pemirsa, ndek gak nurangka. Jadi yo genah nek beteti. Nek iwak kan mesti ana balunge. Iki hewan moluska. Aku jadi pelajaran biologi. Aku nek masak mandi tak tutup pemirsa soalnya ada tonggo. Guritane iki mesti gede cilik. Iki lho, masih dingan iki. Angil. Aduh. Iki aku pertama kali masak gurita pemirsa. Kalau dicuci terus kita masak. Kita tidak full no kontene berurutan bisa dicei, dicuci. Ini gak usah. Tadi ini mbok masak apa Mbak? Sambel iso, tumisan iso, cocoknya kuwi. Dimasak saus manis pedas ya lah. Aku sering tak sambal umumnya sambal biasa. Per seafood-an iki. Wis, tak cuci pemirsa, kali ditumis. Wis. Tak cuci meneh. Oke. Pemirsa, tak tumpung kesek. Tumisane terus iki sayur bening. Oke, iki wis ape mateng. Kompornya tak cilikno, kita kasih saus tiram. Saus dimang. Saus tiram pemirsa. Ini pemirsa. Ora kerekot. Jadi saus tiram. Aduh.
Wis tak kei ndra ora ke syuting. Wah, alah. Rat urung tak penyet. Terus iki sayur brambang kuncinya karek mateng. Oke. Sudah selesai pemirsa, karekku dibersihi dapure. Diresihi disaponi. Nah, iki sudah sayur brambang kunci. Iki ngene iki senenge bahan anakku pemirsa. Terus tumis bayi gurita saus tiram. Iki tahu asin ben gak tempe ae pemirsa. Mbak Eka gak bosen gak? Ana sing takok ngono. Gak bosen. Cuma lagi ya sini kita tempe ambek tahu podo kedel ini. Kita kasih berambah goreng. Ya apa nih pemirsa? Oh di ini ya gak apa-apa. Oke, berambah goreng. Wis. Kita masak tarik sik omah. Oke pemirsa, wis dadi. Terima kasih nonton cukup pokok aja lali like comment sampai keluarga Mas Goblong. Nek ana kalian mbak nyuspura sing akeh ya di menune tumis bayi gurita saus tiram. Terus saya brambang kunci dan asin. Dapat aja lali like comment sampai keluarga Mas Goblong. Nek ana mbak nyuspura sing akeh tetap semangat untuk hari ini. Tak tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.